Ini cek gak bener. Bingungi. Nek ngono sudah paten iki. Hah? Ini kan mangke pasang seng. Oh jar. Pasang. Dhuwur rasa kan. Menurut aku. Menurut aku nih ya monggo. Bu ketua. Iya, Pane. Buat lu, Bro. Kamar spesial. Hah, jajal. Sudah. Ya, pas wis-wis rasa oke-oke. Oh, gorene wae. Ya wis, lanjut dinteni ya. Sing bareng. Kuwi sing banget sing sak sing kok tak gelis sak sing. Amek. Al. Wes wi ra apa mepen dhuwur aman. Aman, ra apa. Langsung bak langsung bak. Butuh blok lah, tak mama. Lawak. Bojo tak kira sendal ngono ni padha lho. Lah ngono kuwi wae. Menune ngono kuwi wae. Batu. Pun manjing. Siap. Sing anu kok kene wae Mas Bayu. Kenali kok kene. Bisa kok ngono. Ya udah mungkin iso ngarep kok. Jarah iki durung aline. Enak kok kene. Komentan lho ya. Pak. Iya mati. Anu ditekok wae ra apa-apa. Ora di operasi iki. Kok ditekok itu kok. Iki tempatnya ora. Kan Mbak. Ya men ya kapan. Ora kenceng yo. Nah, sing duduk. Watu wae hampir. Jadi watu Tambahi kawat. kawate Pak Guru. Ngeyup. Mboten. Wah, kudune sing nyop niku Mas Bayu. Apa? Lagi wae. Soale kondisi calon ayah sangat mempengaruhi kondisi klamit. calon anak. Wah, pedendang sih. Nek udane ngeyup, ora usah tutupan seng. Wah, mantan anyare mempeng nih. Mantap. Dangkalane pepet kirono kok. Pasudan. Tangklenge mateng, Dong. Oh ya, pasudan. Telu bakso tengkleng karo es buah. Dornes iki lho. Sing cuci iki. Nah. Jos, mantap 2000.